Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dini waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para pesepuh, para aji sepuh ingkang sanget-sanget kawula pundi-pundi, ugi ingkang sanget kawula bektosi. Wonten ngarsanipun para bapak-bapak, para ibu-ibu ingkang sanget-sanget kawula hormati, utaminipun wonten ngarsanipun Bapak Halimi ing siang hari menika sampun dados duta pangarsa saking panjenenganipun Bapak Suparmin almarhum dalasan Ibu Urifah saking lalatan Plelenbong Gringsing Batang ingkang sanget-sanget kawula hormati, boten kesupen para muda taruna ingkang tansah bagya mulya. Awit saking kawontenan panjenenganipun Bapak Suryipto dalasan Ibu Slamet wonten ing kalodang menika boten kuwawi matur wonten ngarsa panjenengan sami ingkang menika kawula mriki pinangka talangipun atur saking panjenenganipun menggah ananggapi menapa ingkang dados atur pangandikan saking keluarga ageng Bapak Suparmin almarhum dalasan Ibu Urifah ing kesempatan menika dipun sepuhi panjenengan Bapak Halimi. Saderengipun kula jenengan matur semonggo para wisidanipun kalian pribadi kawula boten wonten awonipun kawula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking pinten-pinten rahmat hidayah sainayipun kita sami saged silaturahim mangkempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan sunggal punapa. Kelajenganipun atur saking panjenenganipun Bapak Suryipto dalasan Ibu Slamet hangambali ngaturaken sugeng rawuh awit kerawuhanipun kadang pisan sak rombongan ingkang sampun disebut saking panjenenganipun Bapak Halimi wonten ing siang hari menika. Kelajenganipun atur bilih saking panjenenganipun Ibu dalasan Bapak Suryipto sak keluarga ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pembedan bilih rikala ing dinten Minggu Surya kaping 23 Februari kalih selangkung panjenenganipun nyuwunaken inggih menika sekar cepaka ingkang sak sele jangkep jodhonipun sampun dipun jangkepi kalian Ibu Urifah saking lalatan Plelenbong Gringsing Batang. Kelajenganipun panjenenganipun anggadhahi panyuwunan wonten ing dinten menika nggih panjenenganipun nyuwun risang pinanganten dipun boyong sak perlu badhe dipun suwunaken jurung berkah doa pangestu kalian kadang sanak sederek wonten ing lalatan lingkungan ing Dukusopaten Kelurahan Tlawong Kabupaten Boyolali manut wewengku lan adat Idiwidono ingkang lumampah wonten ing daerah Surakarta Hadiningrat. Kelajenganipun atur saking panjenenganipun Bapak Suryipto dalasan Ibu Slamet tansah ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin bilih pinanganten ingkang sampun judul sampun dipun suwunaken wonten ing injang menika sampun jangkep lan nyuwun gungang doa restinipun mugi-mugi anggenipun paring tasakuran wonten ing siang menika mugi-mugi para rawuh sedayanipun kersa paring jurung pandonga mugi-mugi disang pinanganten ingkang nembe ya lelumban madyaning pahargyan ingkang enggal mugi-mugi tansah pinaringan saged membentuk griya bali griya wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah lahir batin saking donya dunipun ing akhirat. Kelajenganipun atur anggenipun hanyuwanaken wonten ing siang menika mugi-mugi saged
nyupekeraken ngraketaken kekadangan saking keluarga ageng inggih menika Pleleng Bong Gringsing Batang kalian keluarga ageng Sopaten Telawang Sawit. Mugi-mugi kalih keluarga menika saged rumaket anggenipun pasedherekan sarana njodohaken inggih menika pun Bagus Jawari putra jalu saking Bobo Suripto dalasan Ibu Slamet saking Lalatan Sopaten RT 7 RW 3 Telawang Sawit Boyolali ingkang sampun hanjatu krama kalian Roro Ayu Sulistyowati Okta Anggraini putra pawestrinipun Bobo Suparmin almarhum dalasan Ibu Urifah saking Lalatan Plelen Bong RT sekawan RW kalih Plelen Gringsing Batang Jawa Tengah. Mugi-mugi kanthi donga panjurung pangestunipun saking para rawuh sedayanipun pinanganten kekalih tansah renteng-renteng reruntungan menapa ingkang dinangka tansah kasembadan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Kelajenganipun matur mbok bilih anggen kula makili matur dumateng Bapak Halim ingkang dados pangarsanipun rombongan kirang menanan penggalih kawula mboten sanes hamung nyuwun pangapunten ingkang sak lebet-lebetipun mbok menawi mangke sampun cekap Pak menika mboten lajeng kondur amargi marginipun tebih. Lah mriki tesih wonten kenya kalian nggih, lain niki penyanyi niki kenya niki Pak nggih, dereng gadah bojo nggih, dereng gadah bojo. Ning simpenane pun duwe nggih. Nggih, pun bae nggih. Saya sing kakung pun gadah. Mengaten Pak tambahan saking kawula mbok menawi wonten lepat nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.